Ya, Kalau gimana? jenengan ini udah dari lahir atau gimana? Kalau saya sejak lahir, tapi saya kebetulan prematur. Oh gitu, Iya. nggih. Kalau tahu lagu Yeneng Tawang, Berarti Dek Bayu di listrik sampean. Iya. Napa nyetrum napa? Prematur niku ora di listrik kaya Oh. kuthuk niku. Oh, sik dhuwur wonten lampune niku ta? Ha nggih. kayak kotok. Kaya weru-weru. Lah ya ki tak takonke barang. Kok suka lagune Yeneng Tawang ono lintang? Iso mbayangke nek lintang ki koyo Tak kotok ndasmu lho. Iki band tenanan, band kabeh sing iki kayak gayane duwe moto to matane cetha ning ki yo rada. Oh nek aku dadi Mas Pacar tak oleh matamu. Lah iso nyondro lintang, iso ngrasake, iso apa ya, iso marake kita berimajinasi nek ning langit-langit ono bintang lah. Iku pripun pas Mas jenengan kok saged mengimajinasikan koyo ngono? Itu menandakan bahwa pripun ya? Bahwa cinta itu berbagai seperti bintang. Oh iya. Bersinar ya, Mas. Mulai romantis iki. Saya kayak mulai ngerayu iki. Terus Mas, kula kok rada seneng karo swara sampean. Vibrasine cepet, kula niku pengin banget. Monggo, terus. Dugi pundi, Pak? Aduh. Kok sing rawuh sak sirahe banget. Marang meko Pak Mujoko iki. hingga koso eno suntakon war tani reki Nggih. Kuwi sing do normal-normal ki ora iri kaya ngono. Iya. Neno. janji ku eling Neno. sumedhot sing tias ingsun Ngenteni padang rembulan. Ayo, padha 500. Ngenteni padang rembulan. Yo. Tak cepake kene lho iku ora goro. Disemangati niki kalian penonton lho Mas. gayuh kamulian kok ya penak ya. Ya penak Mas. Ning sak sing kok 500 kok. Ning nek kleru balik karo tengah. Wah. Ya ndak kuat ta. Weh, mau nirokke bagongku kuwi mau. Ya. Ngenteni. Ya. Ngenteni padang rembulan. Sa. Ya sa. Sa dijupuke. Sekedap biar Mas kula hitungke mbok menawa mboten nggih. Oh, 500 nggih. Nggih. Setunggal. Kali. 3. Sekawan. Nah, kok 450? Kurang 50. Kurang 50 mengarep tok emplep kok. Yo Mas niki Mas. Nggih, tampani Mas. Nggih. Ya. Terima kasih, Pak. Matur suwun. Sik aku rada mangkel nek carane ngene iki. Muni tunanetra kok sake kok apal. Ya apa ya? Nek wong sak nemplek yo apal. Lambine kulino. Sing dinggo ya iki. Dengkulmu mlocot. 500 meneh, Pak. Padha, Pak. Mangga. Nggih. Ning Tawang. Mangga Mas. Mangga, Mas. Pacar, yuk. Kula malih. Napa gentenan Mbak Elisa? Duet mawon nggih. Oh nggih, Nggih, nggih. monggo. Gentenan. Monggo, yuk.
yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang meko ing akoso Dimas sun takokke pawartamu wong bagus ayo semadon rasane ati pangsane ora sadyane karo lintang ini gamas tresnaku suka biyani imang karo ilo cek semono sandirimu diteseni miko karbiko kairing rasa tresno asih